Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Lurah sarencang para rencang pamong menika sowan wonten dalemipun Pak Yanto dari Mas Yusuf Ansor di Dalan Mudah Pondang wonten ing jero Legi Katongan. Intinipun sampun sepakat rasul kepek bincang kita ngaturi rawuhipun Ki Yusuf Ansor. Rombongan yang sampun gawi kula sak rombongan insyaallah pinjam Agustus 2026. Monggo dulur-dulur nantikan pagelaran Kepulauan Selaras wonten ing Balai Kepek Wonosari. Petani sareng-sareng tanggal 8 Agustus